kesuwun. Sayang pada minggir ya sayang, pada minggir ya sayangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dure-dure sedulur lagi hajatan daya. Anak putune wong kasmaran. Blinyang ke penggemare pirang-pirang, masya Allah. Mene-mene dodok-dodok. Semuanya baik peduli. Supaya enak ngobrol. Mangga, mangga, mangga. Tur kesungun duo ini sarang mama car nese kedinginan kanekang ditembangi sarang bok tuane parise kedinginan kane wong kasmaran dewe bok tuane paris mamae Charles ngaturakeun matur kesuwun sareng Triani make up kedin Triani make up ngaturakeun matur kesuwun Triani make up sampuna. Biasane jam-jam semene ku bapane durung balik ning panggonan. Barang sekian wis balik ning panggonan. Wis kumpul karo keluarga. Seneng banget kula kuli ngarep-arep sampean waya mene balik. Seneng apa kaget mbok? Ya seneng bisa ya anak kagete ya. Biasanya sampean belok balik jam semene. Hari nuruti pegawaian ialah keperagat-peragat temboknya. Mulane ning waktu-waktu tertentu sengaja isu nyempatan balik. Tujuannya maya orang analia. Kangen pengen emam bareng.
Biasane kan esuk sarapan terus mangkat. Nggih, leres. Balik sore, mame ya sore. Sore. Barang iya nanggur-anggurane, isun ki pengen balik. Pengen ngicipi masakane si Bontot. Jarekah sliramu sering ngomong, bakal bapane langka anggur-anggurane Bontot sering masak. Sehingga isun ki gagian balik mbok. Cuman sewise balik ngerasa kena aneh. Ndelengaken sliramu wong loro kok dandanane beda temen kan biasa. Kaya wong arep pada kondangan. Terus terang baik, maukah kula ngomong arep-arep sampean wangsul? Tujuane kulaku arep njaluk izin karo sampean. Si Bontot, Dewi Manting kujek kangen ibu kelawan Arya Tetep. Kakang ayam Arya Tetep kujek tak hitung-hitung lebih sumrong bulan. Ora balik ning Luragungku. Priwen jelamon Dewi Manting sing teka mana mengkuningan. Angsal boten jebu wirawase Dewi Manting mengkoten bapane. Mamai wahyo minangkane kang mirengaken sareng kang kliwon kasmarane keding. Mama RT Tayime keding sing duwe wilayah kang hormati. Mimi Eni sintren putri Selangi matur kasung. Tujuane Manting pengen nyusul lakine ya wajar kok. Kawilang bocake kawin ki durung suwe. Yang ki masih dikategorikan pengantin anyar. Masih pengantin anyar. Ya jamaning kun pengantin anyar. Lagi rumah tangga wis metahunan nalika ditinggal nduweni rasa kangen. Leres, leres. Nanging sedurunge isin ngijinaken setitik isin bakal ngupai weruh ning Dewi Manting. Mangga, mangga, mangga. Sederenge kulak lawan Dewi Manting kaisan. Duh, Manting. Kula rama. Hari Dewi Manting ki weruh beli. Bisane Dewi Manting ketepung sawiji kelawan putra seorang pemimpin kuningan. Oh iya, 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 iya. Kula mauningi cuma perjodohan Pan Rama kelawan Gusti Prabu mendiang Surayana. Nggih kula mah cuman nuningi nikun mawon. Cuman kuwen ya, Nduk. Nggih. Ya pada. Masyarakat Luragung gak cuman berwe iko aja. Ki Ageng Luragung bangja temen urip ning alam dunya. Nggih. Seorang Ki Ageng bisa besanan kan seorang pemimpin kuning. Kata sing wiraos mekoten sing langsung ning kulane gak bapane ku. Padahal peluru historis. Mimi ni minang kane sing duwe putri selangit dewe. Mimi ening sing duwe sintren putri selangit. Minang kane kang ditembang Imam Maudi majikan tua aja song lam. Bekatan anaknya Rama Dewi Manting penuruh. Saat ini Rama bakal buka lembaran sejarah sing wis keliwat. Kurang apakan ya dong. Nalika kuningan masih dipimpin ning mendiang Gusti Prabu Surayana. Terjadi pemberontakan duk ning kuningan. Sing berontak mau siapa kono? Siapa Rama? Kibrongos. Kibrongos ya no. Sing duweni aran Ki Wirabraja. Asal sing linggar jati. Pengen dadi seorang pemimpin ning kuningan. Pengen mengkudeta kedudukan Gusti Prabu Surayana. Terjadi pecah perang antara pemberontak lawan KB prajurit singana ning kuningan.
Rama ngerasa terpanggil. Sing pada waktu itu Rama orang duwe jabatan sama sekali. Kewilang rakyat jelata. Maksudnya duduk sapa-sapa? Duduk sapa-sapa. Jaka Birawa arane Rama. Gigi. Rakyat biasa. Rakyat biasa. Cuman delengaken apa sing terjadi tumrap ning telatak Kuningan. Sehingga Rama terjun ing kancah perjuangan. Pengen mempertahankan kedaulatan Kuningan. Triani me kang ditembangi sareng boktone parisa gedhe. Sareng mamacan lesa gedhe. Minekane wong kasmaran dhewe kang dihormati. Sareng boktu alia-alia kading boktu ane rizki ngaturakan maturku semua. Nalika Rama melu berjuang ngamanakan Kuningan do. Strategi Rama langsung ngadepi Ki Brongos utawa Ki Wirabraja. Antara Rama lawan Ki Wirabraja, Bito Tama. Alhamdulillah, Gusti Allah upai kejayaan maring Rama. Pada akhirnya apa? Ki Brongos mati ning tangane Rama. Geger ning Kuningan do. Jaka Birawa menang perang lawan Ki Wirabraja. Pada akhirnya apa? Rama diundang ning pemimpin Kuningan Gusti Surayana. Jare Gusti Surayana, hei Jaka Birawa, isin ngaturaken matur kesuwun. Lantaran saliramu saiki Kuningan aman, kembali tentrem ayem kaya mana. Saiki saliramu tepai jabatan, tak dadekaken surang Ki Ageng ning Luragung. Berarti Ki Ageng Luragung iku kenang-kenangan saking mendiang Gusti Prabu Surayana Rama. Terus Gusti Prabu Surayana takon mani, wis duweni keluarga durung. Ya Rama kan wis duweni keluarga ibumu. Wis duweni keturunan loro. Sing pertama Tanda Baru, sing kaping pindho Dewi Mantri. Masih cilik-cilik waktu itu. Mamai Parham sing duwe tambak garen. Sarang wong cemara kulon dinang kane kang dihormati. Mbok tuane nopa sing duwe kalimat jabapane agung sing duwe parkiran majen. Mimie kariri, mamai kariri, majikan nong tuong. Sewise Gusti Prabu Surayana weruh yen Rama wis dene keluarga lan duweni anak, sujare Gusti Prabu terbang gede kabran. Terbang gede kabran. Rama dhewek awale ben ngerti. Nggih. Apa Gusti bisane sampeyan ngandika terbang gede kabran? Saliramu duweni anak loro-lorone wadon. Isun duweni anak loro-lorone lanang. Priwen lamun wis dewasa anak-anak seliramu lawan anak-anak isun dijodohake. Pantesan awali wile perjodohane Dewi Manting lawan anak. Sewise bareng-bareng tumbuh dewasa pada akhirnya apa? Perjodohan terjadi ya mbok. Nggih. Kakang oli kakang, adi ya oli adi. Tapi alhamdulillah iku ya bapane. Senajan perjodohan mau oleh wong tua karo wong tua, kakang oleh kakang, adi oleh adi, tapi pada langgeng rupanya pada suka